Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan, Bapak Guru ingkang kula hormati lan para kanca ingkang kula tresnani. Puji syukur katur ing ngarsanipun Gusti Maha Agung ingkang sampun paring kanugrahan kabas warasan dumateng kula lan panjenengan sedaya saengga kula lan panjenengan saged makempal ing papan panggenan menika kanthi sehat walafiat. Ing dinten menika, kula badhe ngaturaken sesorah kangge mengeti dinten Batik Nasional 2 Oktober 2019. Para rawuh ingkang kinurmatan, batik inggih punika salah satunggaling produk kerajinan tekstil ingkang kalebet kina. Batik sampun wonten kawit 2000 taun rumiyin. Batik asalipun saking tembung ambatik kapendhet saking tembung amba ingkang artosipun wiyar utawi nyamping ugi titik utawi matik ingkang artosipun menika andamel titik-titik. Anggene andamel batik saged dipun tumindakaken kanthi kathah upakara inggih menika ditulis, dicap, diprint lan sapanunggalipun. Batik gadah menika jenis utawi corak saking menika daerah pangasalanipun. Misal, motif 7 rupa saking Pekalongan, Megamendung saking Cirebon lan sapanunggalipun. Kathahipun jenis batik saking daerah-daerah nggadhahi filosofi piyambak-piyambak. Batik minangka warisan asli saking Indonesia. Kula panjenengan sedaya kedah saged ngreksa utawa nglestantaraken. Ampun ngatos, batik kebanggaan kula panjenengan sedaya dipun klaim kalih negara liya. Monggo kula panjenengan sedaya saged nglestantaraken batik supados batik tetep eksis lan boten ical. Para rawuh ingkang kinurmatan, wasana cekap semanten atur kula menawi kathah kalepatan atur saha solabawa ingkang boten menani penggalih kula nyuwun agunging pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.